putung dadya tiga warna kowe ladalah Kakang Patinandra Yaksa nimbali Prawadyabala sagrar papan kempal wonten alun-alun negari Tunggul Malawa badhe paring dawuh menapa Kakang Pati tumenggung Galing Raja lan kabeh Prawadyabala ing pasewakan agung mau sing dirembug amung donya bondo kraton negara Tunggul Malawa ilang kacidra dening Lurah Klampi Sireng Semar nyolong donya bondo negara Tunggul Malawa gawe bangun Klampi Sireng mula saka iku donya bondo Tunggul Malawa kang wis kacidra dening Semar kudu dijaluk balik nek Semar ora gelem maringno girangket wujud bebandan dilebokno pakunjaran negara Tunggul Malawa lan bongkar pembangunan Klampi Sireng benjang menapa bedane Prawadyabala dina iki enggal tata-tata budal menyang Klampi Sireng nggawa gaman dewi-dewi mulih menyang negara Tunggul Malawa kudu oleh gawe iya Prawadyabala negari Tunggul Malawa sareng nampi dawuh pangandikaning Rekyana Patinandra Yaksa daya-daya nilaraken alun-alun negari Tunggul Malawa tumuju dhateng Kelurahan Klampi Sireng bidhaling Prawadyabala yen Cinandra kaya datang ngitung pringgo bebayaning marga candrane yo budal yo bawa kamar dhewe yo oh hey hey, prajurit Toto Baris budal nyang Klampi Sireng hai
Wadyabala tata baris budal dina iki. Hoi. Bidaling Prawadyabala negari Tunggul Malawa ingkang dipun pinta tumuju dhateng Kelurahan Klampis Ireng badhe nyuwun wangsul donya Banda Tunggul Malawa ingkang kacidra dening Lurah Semar enggaling kandha enggaling tiyang crita papan ado den gawe cidhak papan cidhek den gawe ado saperlu ngenggalaken lampah lampeng Wadyabala negari Tunggul Malawa sak konjotan prapta wonten plataran Klampis Ireng dipun papak Bambang Widaksana dalah Wanara Kusuma ana plataran Klampis Ireng sapa wong loro awas Allah Alun-alun Weladalah enak anggonku prapta ana plataran Klampis
Klampi Sireng ana satra ladak sembodo bridak-bridak kaya kidang milar celalak-celalak kaya ula kayu kebedukan. Sopo? Aku penanggung jawab pembangunan Klampi Sireng. Bambang Wideksana. Aku kadang Kakang Bambang Wideksana, Wanara Kusuma. Balik sliramu sapa kok diderekno wadyabala sakmono akeh? Patih Negara Tunggul Malawa. Keseting Sinun Prabu Dewa Srani Pati Nandrayaksa. Tekaku mrene bakal njaluk donya bondo Negara Tunggul Malawa kang kacidra dening Semar. Mangko dhisik. Nek ngono sliramu ndakwa Lurah Semar nyidra donya bondo Negara Tunggul Malawa. Cethane kaya ngono. Nganggo dasar apa? Kok sliramu bisa ndakwa Lurah Semar nyidra donya bondo Negara Tunggul Malawa? Wis cetha. Buktine dina iki Semar mbangun Klampi Sireng kaya ngene apike. Tak sawang saka tapel wates sisih wetan nganti pelataran kelurahan Klampi Sireng. Embong dipager bata kaya pager kraton kaya pager kayangan Suralaya. Banjur aku prapta ana pelataran pendopo Klampi Sireng endahing kaya Pasewakan Agung ana nggoning kayangan Suralaya. Cetha. Semar bangun iki nganggo duwike wong Negara Tunggul Malawa. Donya bondo apa gawe bangun kok ngene apike? Piro duwike Semar? Ing ngatasi lurah atik wilayahane ya gak ombo. Piro ganjarane Semar iso bangun kok ngene apike? Aja kliru panemu lho ya. Nek sliramu ndakwa Semar nyidra donya bandaning wong Negara Tunggul Malawa kliru. Semar iku gak tau pek pinek barang liyan. Semar iku gak tau colong jupuk. Teraya maning Semar iku duduk golongane wong kang kedonya. Semar iku percaya kok. Donya bondo isok lunga, derajat pangkat isok minggat. Donya bondo mung titipan, derajat pangkat mung tempelan. Semar duduk golongane wong kang gendeng karo donya bondo. Ananing Semar bisa mbangun kok ngene apike. Aja dikira iki dhuwit colongan. Sebab rezekine Semar akeh. Wis ana tetembungan. Rezeki ku paringaning Gusti, rezeki ku gaib. Rezeki gaib. Wong arep ge alam donya. Sapa kang gelem nyukuri peparinganing Gusti bakal ditambah rezekine. Sapa kang ora tau nyukuri peparinganing Gusti bakal disuda rezekine sethithik mbaka sethithik. Ananing Prabu Dewa Srani donya bandane ngentek sebab Prabu Dewa Srani golongane wong medhit, golongane wong kedonyan. Gak seneng amal, gak seneng sedekah. Campur sari buyar yamin iki teko ah. Ayo mang wae campur sari. Sopo? Bintang tamu nih Ken Salindri lho. Bali saka papan kene. Ya. Tetep tak jaluk. Semar golonganing iku wong kang seneng pek pinek barang liyan. Gelem balik slamet ora gelem balik. Aku sing dadi penanggung jawab pembangun Klampi Sireng bakal tak sirnekno Nandrayaksa. Yana prababang wedananira ana satriya nentang perkara ing medyaning Tegal Kurusetra
ucapmu. Gak ana gawe golek gawe. Gak ana perkara golek perkara. Wani mbelani Semar padha karo mbelani wong salah. Minggat Jaka Papang ini sumingkira Semar bakal tak bondo. Tak lebokno paku njarane negara Tunggul Malawa. Isok bondo Semar yen bisa nglangkai bangkening Bambang Widaksana. Lakon sirna dening Pati Nandryaksa awas lope. Waduh. Antep tanganing Bambang Widaksana. Lho, aduh, tan kliyeng. Jarene ngejak perang kok klesetan. Ayo, tangi. Tangi yo tadi ana Bambang Widaksana. Lah dalah Nandryaksa tadi ono. Kusuma sing ati-ati. Bedes sing maju. Iya. Wanara Kusuma. Tokno kabeh kasaktenmu. Gak bakal mundur jangkah. Wanara Kusuma. Awas, awas. Loh. Jotos merapat siremu jajalan sepira teping tanganing Nandryaksa. Awas, awas. Iki sipok jaluk lope. Pecah siramu belas gak krasa. Lope. Tambah mendelik parat. Awas, lo, bajo, lo, bajo. Saya tidak ya usah Awas. Lo, iki, lope. Iki paco lope paco aduh lopa waduh pecah siraku Cetmu kang kuncatan acimo wang prawira aduh pecah siraku pacu lo
Wanara Kusuma Sariwana. Awas. Jaya dena prayitma sebenaya sembrono Cecili bilang rendah ning apa saya tidak Wela dalah. Gak kenek sangga enteng tandangi bedes. Wanara Kusuma. Yah, pisan tak sepuro. Aja girang gemuyu keplok tangan banting sikil bisa ngasrana Nandrayaksa. Kurang kepat nggon mlesan. Kecandak. Nandrayaksa sebetno Bantala melayang jiwamu kelakon. Hei! Hei! Wadyabala negara tumbul malawa kabeh wadyabala kabeh. Melek kabeh ya. Melek kabeh. Wayahe perang iki. Nek turu mulya ae. Wadyabala kabeh. Bawa kaman dewi-dewi tawur Bambang Widiksana tawur Wanara Kusuma. Yo maju bareng. Yo maju bareng. Yo. Ladalah. Hei. Maju bareng lo. Hai. Maju bareng lo. Plontos buntut ublain. Awas. Pe. Lo pe. Lo. Hey lo pe. Lo. Hey. Pa. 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 Ngawur. Perang ngawur. Mulane ya menangan wong ngawur iki arek. Gak main itu jadi bedes. Bedes lho ngono lho. Kancane lho. Awas. Hai.
Kancane wae kancane re. Awas, wes. Lo paco. Lo paco ajo. Yo. Ah. Hey. Mujun. Mujun. pusaka bedah wadu ing Wadyabala negara Tunggul Malawa. Iki dalaning patimu. Iki sing mbok jaluk. Rodol ususmu lakon. Durung. Wong durung. Mancepe jewero mancepe. Ayo. Tangyo. Adus getik lakon musuh Bambang Widaksana. Ayo, Wadyabala negara Tunggul Malawa maja bareng. Bambang Widaksana tandingono.
Wadyabala negara Tunggul Malawa. Akeh sing mlayu slang tunjang saka plataran Klampis Ireng. Akeh sing mati merga kasektening penanggung jawab pembangunan Klampis Ireng. Bambang Wideksana Wanarakusuma. Iya. Semar salah. Wong bangun kok nggih dhuwit colongan. Semar bakal tak rangket ndi? Wanarakusuma Bambang Wideksana adepana Prabu Dewasrani. Tobat anakku Dewasrani alon-alon dhisik yo nggih. Ya Tristinyo me aluncon no